meglek bacok bosok kowe. Lah kok bacok iki apa masalahe kok? Lah bar joget nek meglek kemenyeke kaya wong ayu-ayu woblok. Kok ayu iki lho. Jujune kowe kok diganjar dadi lanang. Dadi wedok meteng nganggur. Lah kok meteng nganggur iki lho. Lah kemenyek mrontrong. Lah jenenge wong sumeh kok padakno. Ora sumeh iku mambu bento. Ngonyeki mambu bento. Ayo ora napa-apa guyang-guyu dhewe. Lah iku mau lho ibu-ibu senyum-senyum aku penjaluk foto ketoke. Lah ya kandhane ta. Sapa sing penjaluk foto? Ibu-ibu kudung ijo iki lho. Upama klakon foto kono ukurane mesti gak kira-kira ya. Ane gak kira-kira. Mesti digawe banner sing guwedhi. Gambaren terus dicoblek nang tengah sawah nggo weden tikus. Ngono. Masa tak dandano barik-barik ngene weden tikus. Alah barik apane wong ndas modele kaya irus bakso kok. Irus bakso piye? Anyek kintung. Lah saiki manyek kintung kena nggo ngerok degan tek padane. Lah apa iki delok sawangan dhewe. Apa? Nonton ketoprak kaya ning stadion. Bola. Koste Pak Bola. Manggone dhuwur ngono lho. Ya ora apa-apa iso tarik-tarik ya apik. Lah ya iki definisi iku lho Mas apa? Apa? Njaba sempit jero jembar. Apa iku? Lah iki nggone ndat kono dale raketan nek ora jembar. Ngono maksude. Iya. Ha iya, ancene penduduke padet. Padet Mas. Saya suwe saya padet. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kenapa Mas? Iso sowan ning desa kene kanthi slamet gak nolangen apa-apa. Alhamdulillah. Aku ya ngono. Kono piye? Nemok bejo iso teko kene rumangsaku gak tekan gone aku mau. Lah aku gak tekan gone. Lah aku gak ngerti lokasine, gak ngerti alamate kok. Lah aku emang keplor teko kono. Lah tak Sherlockno. Tak Sherlockno. Mbok Sherlock iku kowe bento kowe. Nyerlock aku sampai somben ya ora ngarah tekan kene. Adek ora iso. Lah mbok Sherlock aku ora duwe HP kok mbok Sherlock barang. Tak kira duwe HP. HP ku kadol. Oh, bodol. Lah kowe HP bodol mbok nyarutang nganggur. Apa? Kowe. Lah piye wong jenenge wong utang ki ya wajib kok nyaur ngono. Iya. Ning alhamdulillah. Piye? Aku nek utang sithik-sithik ngene iku ancene tak meno tak bayar. Mbok bayar nek utang akeh. Nek utang akeh aku gak tak bayar gak dadeh. Gak dadeh piye? Aku nek utang bank akeh ngene iku malah aman kok ya. Ora ngarah ditagih kok mbok. Utang akeh kudu dibayar. Kowe kepengin piye kepengin piye kowe? Ya, kepengin mek utang nek gak ditagih gak bayar, gelem. Ya gelem. Tenan. Tenan. Ning ana syarate. Syarate apa? Sing penting kowe yakin engko iki dongane engko gak ngarah kowe ditagih pegawe bank. Lho, ana dongane piye? Ana. Jajal piye, Mas jajal piye? Ngawur, iki sasi besar urung sura kok medar donga. Iki donga iki rumangsam donga kondi. Iki warisane buyute-buyutku. Akeh buyute. Lah iya saking dhuwure. Buyut. Dawa kok sambungane kok. Iki sowane daleme sapa, Mas? Sing digawe. Suwe digawe jenenge lho jenenge. Jenenge? Heeh. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang. Sing lanang pakane sing disunatno. Sing wedok. Ibuke sing disunatno. Suwe. Lah apa kok ya kowe jare takon tak jawab kok malah nesu ki ngopo? Jenenge Mas jenenge. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang. Sing lanang iki bapake sing disunatno goblok wopok kowe. Saiki jane saya bento aku apa wong ki Bu jane. Aku. Oh, aku bento ye. Ning pantes nek kowe bento. Pantes kene. Tenan. Pantes lho gene. Lho pantes nek dadi cah bento kowe iki. Ate iso pantes. Lah ora apa-apa kok guyang-guyu dhewe juga dhewe. Lah jarene bento aku ya le aku bento ngono.
Bebas. Bebas. Penak anjene wong bento iku kok. Penake piye? Makmur uripe sejahtera. Kok sejahtera. Tanggane duwe gawe ya gak mikir nyumbang. Betul. Kowe tumok wong bento kok terus sampai opnam ning rumah sakit. Ora ana. Wong bento kena penyakit lambung, kena penyakit mah, kowe tumon. Ora tuwa. Mongko wong bento iki mangane sak nggon-nggon sak enenge dipangan ning gak kena penyakit kalis wonge ya. Oh, berarti kagem sedaya warga kene nek pengen ora penyakitan dadi wong bento kabeh ya. Aja. Sing pantes iki kowe aja wong kene. Oh, tak kira wong kene tak kenal. Lah nek wong kene kembut dongakno bento, lah engko sing nanggap toprak sapa? Iya. Iya ngawur. Iki sowane daleme Bapak Is. Is sapa Istanbul ta sok. Pak Is Pandi. Oh, Pak Is Pandi. Kowe ku kebangetan men iku lho takok kok rono aku sing isin. Lah, Ngene iku mang takok aku ndra tak dohno piye. lah kowe ero piye? Sapa? Nek gak ro gene. Ora tenan. Ngerti ya? Sik jajal saiki Pak Is Pandi iki wonge sing ndi, Jan? Hah? Pak Is Pandi iki wonge sing ndi goleki? Kowe gak ngetarani. Raketang aku iki mang teko kene rong kober nyalami Pak Es Pandi. Iya. Aku wis ngerti piyayine. Dan Tak dohno. sing ndi? Ndi? Iku lho wong piyayine ngeto tanganku. Apa? Pokoknya tangan karo nyebar ngene. Lah iya maksude ning kono iki lho goleki dhewe. Iku padha ae karo wonge. Ngawur omahku ndi mbok takoki Pak Es Pandi barang bangeten Pak Es Pandi ya. Bangetan kene. Dia gawe aku gak diundangi ya. Tak dundangi film buah. Lho nek perkara buah ngene iku aku mesti angen. Buah. Gak. Ih, aduh. Kepala gocek kaya bakal lawang. Lah apa kaya mangkel barang Iki acarane apa, Mas? Walimatul Khitan. Ah, Kalimatul Khitan. Sunatan. Sedikitan wis jenenge. Dek Yuda. Yuda sapa? Mbah. Tambah. Utek tuwek mbok kon ngapal jenenge cah saiki jenenge dawane ra karuan. Yuda. Zamanku mbiyen ya jeneng gampang-gampang ngono ae. Jenenge piye? Laire dina Setu ya dikei jeneng Setu. Oh, iya. Pasarane Kliwon ya diceluk Kliwon ngono ae. Sing penting mburu slamet cah saiki jenenge dawu-dawu. Lah kok kaya jeneng sapi cah kliwon nganggur. Diomongi kok ora percaya. Jenenge Dek Yuda Abdul Latif mbah pemanggurine gak arah aku. Bejo ya ya. Lah bejane? Dek Yuda. Lah kok bejo? Di wong tuwa gemati. Heeh. Ekonomine mapan sing tuwa sugih sunat tanggapno ketoprak. Lah sampean Alah ya ngocot. gene. Aku nek ngingit nang ngene iki atiku keronta-ronta. Aku ndeknane kelakon nyunatno anakku. Kelakon tenan. Alhamdulillah no, Mas. Alhamdulillah ya alhamdulillah aku terus ngene iki nelongso uripku. Bocah njaluk sunat. Jaluk sunat. Jane yo urung wayahe tak semayani le sok mben apake tak celeng-celeng sik aku dak ngono. Oh iya engko nangkap-nangkap ya, Pak. Bocah gegere ra karuan njaluk sunat jare bature bardo sunat kabeh. Geger. Jeneng wong tuwa ditangisi anak yo yot. Ya kerontok-kerontok. Aku dadine wis tak bakso pokoke tak sunat tak ketok del ngono ae. Tak ketok del. Del. Maksudnya yo ning dokteran. Oh, tak kira dokter. del nganggur. Ngawur iki nak ora roh ukurane gak entek bento kowe. Tak kira del nganggur. Del ngangkul mbok anggap ngetok gedebok gedang piye. Tok del ae. Tak kira. Lakon tak sunatno ning dokter. Iya. Wong kahanan anjing kepepet. Heeh. Engko si dokter yo isih tak utang. Lah kowe ora kondo aku. Kondo kowe paling mbok syukurno bloko. Lah nek kondo aku kan ora tak utangi Nah, ngono. dokter kan tanggaku dhewe tak omongi, Pak nuwun sewu niki larene kula nyuwun sunat dengan sunatno sik ongkose utang sik ya Pak aku dak ngono. Lakon wis disunati. Wis disunati. Lah aku nek ngerti kene iki nelongso ya nyunatno anak tanggapno ketoprak dulure tanggane do nglumpuk. Anakku gak iso ngene ya Yot. Lah bocah bareng ngono bar tak sunatno. Iya. Agek rong dina dienggo dolan. Dienggo dolan. Saking bungae atine ambek kancane didodohno diceritakno bature. Aku bar disunatno Pak aku bar disunatno Pak aku didodohno bature. Ditudono. Bature ana sing mlete. Piye? Sunatmu rung dadi, lemu sunat rung dadi dinyek kancane kok anakku nangis. Nangis sebab iki Nangis balik muleh. kok balik mulai. Kondo tangisan purek jare sunate urung dadi ndekne muleh njuk sunat neh.
Lho. Jaluk sunat neh. Jaluk sunat neh mboke bingung. Bocah disunat urung mari kok njuk sunat neh wong iki ongkose dokter isih diutang. Kok iso Urek glosotan gegere ra karan aku mulai bar ngarit. bar ngarit. Iya. Aku bar ngarit kergosan bocah tangisan nek dimbarno ae bojoku tak celuk. Bocah mbok mbarno tangisan iki jane njaluk apa mimi aku dak ngono. Atik emi. Atik emi? Lah apa bojo-bojoku dhewe tak celuk mi kok kowe gak entuk iki kok protes. Bojo sikile kiwa kabeh emi. Tak sotak dasem kowe. Bojoku sikile gak kiwa kabeh. Oh gak. Anjene gathek re. Tak kira kiwa kabeh. Ngawur iku sikile gathek. Gathek. Iku bojoku tak celuk mi ora ngundang mami ya Yot. Tak kira mami. Mami untung bosok kono anje jenenge ngatemi. Ngatemi tak undang Miranto. Iya. Mosok mbok kon ngundang tem ya malah gak pantes. Tetep. Ayo. Malah tekan didi kok. Bojoku terus celuluk jawab. Jawab piye? Iki lho Pak, anakmu njuk sunat neh, sunat rong mari kok njuk sunat neh dipes dipoyoki kancane jare rong dadi dak ngono. Lho jare kancane ku piye Mas? Aku yo gak percaya lah dinyak kancane nek sunate rong dadi. Ngono, nate gak dadi njaluk sunat neh ben dadi apik. Ben dadi apik. Lakon tak delok. Kok delok. Katoke tak buka. Lho, Nah. sunat ngene kok rong dadi ngene iki ya wis dadi ale aku dak ngono. Iya. Lah care bocah anakku iki ya rada ndablek, ora percaya tetep nangis njaluk sunat neh. Iya. Atiku bingung. Bingung Bocah tak gelandang tak jak ning guritan ning kamar mandi. Iya. Tak lep-lepno. Kurang ajar. Kowe padha ayo, ora tak lep-lepno maksude tak omongi. Mbok omongi. Ngakon wong lanang, ndek Iya. cah lanang, nek Heeh. ana mboke kan sungkan. Ngono Iya. tak omongi, "Le, sunatmu nek model ngene iki wis dadi yo, aku dak ngono. Aja protes, aja njaluk sunat neh wis dadi." Anakku malah purik bantere mbok. "Ora iso pokoke aku njaluk sunat neh. Jare kancaku sunatku ora dadi." Ngono. Aku bingung. Lah bingung ya yo kok ora Bocah diomongi kok gak kena, aku ngono. Nek kowe gak percaya saiki rene, bocah tak gelandang. Iya. Nek gak percaya, iki lho saiki delok mbake pake. Iki rasa guyu tak suantap lha apa kok malah mbok guyu. Lah mbok delok negare Pak kok ngono dhewe. Lah iya karepmu iki ben percaya nek sunate modele ngono kan. Iya. Anak kan cilik urung ngerti. Iya. Lah ngono, lho ngene iku rumangsaku rak mendo ben gak njaluk sunat neh. Iya. Tetep bisa njaluk sunat. Ijek njaluk sunat neh. Oke, aku juga njaluk sunat neh ora padha mbake pake nek. Ora padha piye padha ngono. Ora padha mbake pake ono susoe jare. Sak susah. Aku rawang. Napa? Aku nyeritakno anakku bengkaleng kok anjene kok ya. Iya tapi yo aja mbah susah tekan susah barang. Yo. Aja mbah susah. Lah susah apa? Tekan kono. Ning alhamdulillah ya. Piye? Oprak iki iso sowan ning kene. Iya Mas. Wis muga-muga sedina sewengi lancar gak ana halangan apa-apa. Amin. Amin ya dongakno sing apik kanggo sing kagungan kersa Pak Ispandi sak keluargane. Heeh, muga-muga kagem sedaya warga mliginipun kanggo Bapak Ispandi. Heeh. Diparingi rejeki barokah. Diparingi kesehatan karo sing sunat Dik Yuda. Alah. Lah, kenapa? Wong dagelan kondang kok ndonga kok kaya terok mudin terok apa iku? Seniman niku mbok sing kreatif sithik. Dongane piye? Nggo parian. Oh, parian. Parian iki dongakno nggo parian ndek iso ah. Jajal kowe piye? Ngene lho. Piye? Nggo parian. Contone. Tuku kendi adol beras. Muga-muga Pak Ispandi diparingi seger waras. Tuku kendi. Ngono. Iya. Iso kowe? Perkara ngono. Piye? Mang apa? Tuku kendi kowe. Tuku kendi. Lunga Pati. Ah, ndek sangu. Kowe ndek sangu. Kowe ndek sangu. Lunga pati iki pati adoh. Gak duwe. Ora duwe tak perlu ngerono. Ora iso mulih kapok kowe. Aduh. Tuku sapi. Alah, wong ning pati ora gablek dhuwit kok ape tuku sapi sing mbok tuku godhong. Wong kok malah aneh-aneh ae. Mungkin bayar ngumbal numpak bis ora duwe dhuwit kok tuku sapi regane puluhan juta. Gawa panci. Kuat kowe kuat, pantes wong lanang nek nggawa panci barang iki pantes. Kowe dhewe parian kok balik. Aja purik ya, aja purik. Makon Aja apa? purik. Wis hop.
makelno wong wis suwe. Ora wis kono ndambarian. Ndambarian. Makelno wong lho asal. Ayo wong lanang kok nggawa basi barang ki ape dienggo apa? Panci kok. Yo panci. Alah. Tuku panci nggo godhog mie. Suwe nek panci godhog mie gak ana panci godhog mayit iki. Balik aku balik. Kowe nek balik dicengklong 75. Aja mbok paidone lho. Gak. Aku engko balik lho, Yo wis andung gage. bayaran tak gowo ate. Sapa? Bayaran. Ya engko ndang kekno ya. Tengah kena kene. Aku ben ayem. Mana ya? Kok iki biasane anggere ngejak aku mbok tinggal mulai sik kok. Bayaran rambok kekno pendak sasi. Lah kene kan wong sibuk padahal. Sibuk ya sibuk ning bayarane kancane dikekno sik ape mulai aja mbok nggo sik tak ngono. Lah ape mumpung ngono. Ora sambung ae jare mang ape pari andungane sing digawe. Iya. Tuku panci nggo godhog mie. Kan sak glem-gleme. Ora usah mbok padoni. Kagem Pak Ispandi muga-muga kathah rejeki. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin, hamda naimin, hamda yu'afin ya mahwa yukafi majidah. Ya Rabbana lahnu kama yanbaghi li jalil wajhika wa antimi sultanik. Donga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana dzalamna anfusana wa illam Pas. Dongo ora ne abne Donga kok mbok rone-roni iki lho. Lah dongo iki jelas. Dongo kok Mbok kan jelas piye? Wah, jelas iku aku ora ngapal engko nek jelas kleru dak isin. Ya Pak kalau wong Wis senengane kok ya. Ngene lho. piye? Aku tak lunga sik. Lunga apa? Alah aku engko tak rene neh, tak tinggal sik delok. Tak nukono susu anakku. Ah, susu. Aku titip ah. Lah aku sebabnya apa? Apa? Iki anakku tak tukono susu ben gak mimboke. Kami mboke. Gak mimboke, mboke kan gua aku ngono. Kurang ajar. Ya wis ning kene ya. Iya, aku titip ah titip. Titip apa? ST ta apa ngono. Aja kuwatir. Ya. Nah, ndek kanca yo ngene. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo Mas, monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Oh, bocah ape mati cah iki tane. Dite kula nuwun ora ndak konane piakelna wong. Madot di madot. Apa? Madot di madot. Madot rono. Aku goleki ndekne kok. Para rono lho, Mas. Tuku susu. Susu. Iya. Loh, kok tuku susu? Aku iki lho. Goleki madot. Lah mete para rono. Para Rono. Iya. Tak golekane ya. Golek ya. Ngomong kok. Madot ape boko iki. Ada wong gawa golek madot iki ndak pe mateni piye, Cak? Tokone tutup. Kowe ndang tuku golek gini ta? Lah apa kok? Tuh aja udan. Mangan apa udan? Golek liya lah. Golek toko liya. Apa? Rasa udan. Masa udan? Iku golekne toko liya. Alah toko liya do tutup kabeh karyawane iki dina iki do ngrayat. Rakyat itu Tak jiah. iki golekne iku lho ning Jlodro kandi ngono. Nah, nang Jlodro wong do kerja bakti. Ana apa iki? Delek sik. Ana apa? Delek dhisik. Beri kandang kok Rono. Neng ndi kowe, Bang? Oleh goleki ning ndi ning guri kandang. Kandang lho. Goleki kowe. Ya
truk. Aduh. Mas ana masalah diomongno ya, Mas. Ya tak kemeka sampe kowe ya. Makasih. Anak bojoku tulung ngene ya. Aku dicus aduh. Apa ngene ae tapek bojomu ae. Anakku iku sakake ya. Bojoku saya cilik-cilik, anakku metang-meteng kok ya. Anak metang-meteng ae. Mas, Tekan sawah kono ya gak ono. Iki kowe mau. Ya sepurane sing gedhe. Aku iki malah penuh karo susu. Tenan susu. Mas iku salah Mas Mas. Aku dosa apa karo kowe iki apa? Dosa apa karo kowe kowe? Ini lo tak kandhani. Iki lah ya padha dene kok. Padha ning misah ra gelem misah. Sik Mas. Ngene lo tak kandhani. Apa kowe sak? Iki lho, iki mangan tak go mek. Iku lho, godhong apa ki lah? Godhong pelem. Lah iki jagone mojo ta? Lah iki dak ape tak balekno. Ayo balekno. Iya. Lah ini kan aku nyala kowe. Lah aku apa nyala bendo kanggo iku negori iku lho pelem. Ngono. Iya. Oh bento. Oh, cah bento. Lah kowe ape balekno bendem. Lah kaya padha dene mlaku. Lah aku ya wedi karo maksaku dosa apa karo kowe mbok ajare begari nggo bendo. Ladang di ladang. Kliru. Kliru ngene lho. Aja Mas. Nah iki modot endi modot nek petuk wonge Mas aku ape balekno bendomu sing tak silah wingi ra sing apik ngene modot iki Ora aja adem nang ngono. Aja adem nang ngono. ya aku nyeritakno kowe manggo aku apa Nek ana wali liwat. oh gak entuk dingenekno ya Ora entuk. ora entuk gak Ora kena sistem dhewe. waduh Tandreno. ayo sigano Ngene lho, Dot. Nyapa? Karepku ndak belekno bendo ngono to. Wingi kan aku yo nyalah bendomu. wah sing apik ra Lah ngono iya. kabeh iki ya ana tata carane dhewe-dhewe Ana tata carane dhewe. mbok agar-agarno ngene sapa wong sing gak wedi bendo sisan Lah kowe yo ngono kok. Lah iku mang sing mbok agarno dhuwit atusan ngono ya aku langsung nyeruput ngono ae. Moto duwiten bener nek kowe kakean bank. Sapa? Kowe. Nek perkara bank ora tak pikir aku gak tau bayar kok. Hah? Kalau kok ora bayar? Tak dongani kena kok. Loh, dongane piye? Ono acah iki donga simpenan aku sungguh aku dhewe kok. Donga simpenan. Lah kowe duwe utang apa gak? Nek kowe duwe utang akeh tak warai carane. Ben ra ditagih pegawene bank ngono. Aku iku malah gak bank malah. Apa? Tanggoku. Eh. Tanggoku sing diutang. Lah gawene ndak utang aku barang. Aku yo utang ndekne. Lah iya, dongane piye? Nek kowe duwe utang tak warai ben gak ditagih. Carane piye? Didongani. Didongani. Sing penting syaratnya ke yakin. Yakin? Kowe mantep patiem. Mantep Nek wis patiem. apal dongane engko terus dilakoni. Lakonene piye? Pokoke iki donga gak usah poso. Gak usah poso. Ora usah poso dongane iki engko isine donga apa engko terus lakoni kowe ya. Lakoni aku. Tak warai dongane kowe barang nek utang mungkin gak ditagih ya. Gak masyarakat kene ketok itu diutang akeh. Sapa? Lho iku ya sing ngomong yo lek kandhani yo. Kowe kepengin Gak. Lah, iki walah, iki ora iso mingkem gajelan untu kok. untune merongos. Sik. Iki nek aku mikem ora iso ambekan aku mbok sumpah. Lah kok lho Kebangetan kowe. Untuk gingsul iku mbok sisih tok, gen ketok pantes. Usugi untuk gingsul sak cangkem. Lah kok nek ora tak kabehno do meri. oh awake dhewe kudu bersyukur Mas. Wong iku yo sing ngekeki Gusti Allah kok. Iya. Ngono lho. Mau dilanjutno Mang lho. Dungane piye iku Mang? Kowe iso njaluk tenan, Iya aku ah. ben iso. Iya. Nageri nganti kliru. Tak cocok nganggo kependho tenan kowe. Iki malah ngenyek wong kok. Mingkem ngenyek wong tak swampuki sandal kapok. Gak, mingkem nyucuk ngene malah kok begengek ngening. Tenan lakone. Mas jare mbok kon mingkem le. Yo ngene mingkemku. Lah apa? Untung tak tatane dipasang kawat. Pasang kawat. Heeh, omahku kawat penteran gombal ki pirang-pirang. Sing dimaksud kuwi untung sing kok dokter kuwi aja kawat. Kena ya. Ora kena. Lah pe Bu ndek anggap iku pasir piye? Nek kok dokter lah kawate mok cilik-cilik. Kawate cilik-cilik. Nek nang nggon aku tanggo penterane kawate gede-gede. Wih, rak nggo nyogrok. Langsung rapet mesti. Ora nrimo rapet iku. Apa? Modar. Kok
rapet pasane. Lha iki apa dikek kawat ora tak olehi kok. Loh, gini ya. Kawat bendrat iki ape ngene. Kawat bendrat. Iya. Walah. Layak kawat bendrat wis tak yengen mbok engko nalene untum yo malah jepat kabeh. Ora iso mingkem malah mangap wae. Lah saya maju malah kok. Iya. Ngene wis padha nglumpuk kabeh. Padha nglumpuk kabeh. Wis dongan-dongakno kajate bapa sing amengku gati. Awak dhewe saiki atur panglipur karo dulur-dulur kene kabeh. Kowe sing isih enom, kowe sing isih enom ketokno suaramu sing apik. Niki wau ketinggalan sing nyuwun selendang biru mau. Selendang biru. Lah iki langsung ngene iki piye maksude? Aku mudeng karepem kok. Aku ora kok karepmu. Karepem aku yo ora. Arepku apa nek? Heh? Karep apa? Karepe ndak saweran dene ngene-ngene. Biar Sopo? tanggung jawab ngene. Ah, Oh, yo apa ora? ora. Heh? Lari dikeki. Aku gak arep-arep saweran. Lari dikeki. Nek dikeki yo gelem. Lah padha dene iki kok. Padha ae. Iku padha ae. Gak arep-arep saweran. Gak arep-arep saweran. Mbak arep-arep apa? Duwe. Duwe iku. Padha ae kok Iku padha ae. Saweran krecek sing diuncalno lho kowe. Loh, nek gelem sak gelasé gak apa-apa, apa tak gawe ning pasar kok. Lho iku yo payu kok. Lah iku nek krecek disawat boto terus piye? Wah, modar nyawa kemambang. Lah iya. Kok sampeyan kan diaturi selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Makadi. Selendang biru kudu iku. Selendang biru kok magadir. Oke Ini ya. lho. Piye, Jas? Selendang biru sing ana ing pundakmu. Wah, iki suarane apik ora gelem ngedos kok. Ngedos piye? Yo leh mau ngenyek wong iki yo Eh, tenanan. Kamu sih kowe sithik tapi nyelekit to. Heeh, bener. Piye, nyelekit piye? Lho, ancen aku kan wong tani yo ngedos pantes. Iya, lah iya. Lah sadine wong-wong baru ora kesel karo suaramu. Yo. Ora ana selendang biru ngarepe. Dak. Kok srimbombok kowe. Iki pemanasan. Pemanasan. Ancene modele nek untu jepat iku yo ngono iku. Nyanyi pemanasan barang. Ora. Iki kan yang bal-balan nang niku kan. Ini maju dhisik. Jedet. Ini offset dhisik. Dadi Ate iso. offset iku. Lah untune dhisik sing offset kok. Ngene-ngene. Lah ndek iki aku lomba malah menang. Menange piye? Lomba lari. Lomba lari. Awak urung tok finish, Iya. untune wis dhisik. Untune wis lho. Iya ya. Padat iki. Rak pitane wis kok ya. Oh alah. wis kaya to. Arek nyantolno ngene nganggur. Wah. Iso nek ketoprak prai. Iya. Nyambut gawe liyane ngetoprak ya. Apa? Buka selepan klopo. Selepan klopo. Ora usah tuku diesel, gak usah. Gak usah. Panger entar agate akeh iku. Ada akeh. Lah kok anggere gelem mengingis ngono untune ding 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 ding. Oh, ngene lho. Apa ning ngarep pasar ngono? Aku tak sing kulaan klopo. Kowe sing marute ngono ya. Marut walaras terus debak aku. Nduk metu harjane ndi? Kok ya Allah. Arjine ketok ya iku kudu ngombe ketara. Oke. Selendang biru. Awas tembak, dur. Kok tembake lho. Kok dikeploki kaya manuk Lah iya. Padha lo manuk doro apa piye kok? Aku ki bunga suaramu wae jan jos tenan. Lho kok malah mibrit dikeploki. Raketang apa untune merongos ya suarane apik ya. Lah kuncine suara apik iki ya iku, Mas. Untune merongos. Iya. Oh alah, sesuk aku tak merongosno nang ono. Aja, Mas. Gini. Nek merawat karo merongos kaya nabrak kok. Oh iya ya. Lah nek kepengin merongos e gampang. Piye? Engko iso cangkem jeblokno truk. Jeblok keter bukane merongos. Lah Bos. Ambles. Iki nek jeblok neter ya ora merongos sisan. Lah Gini. Sak nyawane ya bablas kok. ya sak cangkeme ilang sisan. Selendang biru.
ora mudeng niki. Eh? Ora mudeng. Ora mudeng. Yo! Margo. Ayo. Yo! Bersemar konada. Yen kowe jaluk lebih mending aku
Pun. Marem. Marah. Nah. Senenge yo wah meseme ya Allah Gusti. Nah. Ya Allah, saking senenge ndelok marga budaya. Oh, kadang. Lah iya. Adate seneng kowe menawa. Hah? Menawa? Menawa? Menawa. Biar jare blas jare. Blas malah yo. Blas. Ganteng ngene masa gak gelem. Luwung nek mbok ngene kena nggo tumbal. Tumbal. Ora tenan malah go tumbal. Ngene Mas Mleyot karo Piye? Mas Topan, Ngene. eling karo kewajiban kebengi dibacotno neh. Iya. Wong kowe ambek aku minangka dadi cantrik ya to. Heeh. Melok bawa resi pamengger, Iya. nek mundak dadi dukane penggawean sing ora rampung ya iso dirampungno dhisik. Ayo nek ngono. Saora-orane iki kok mbah apa sing dikersakno, kowe nek iso cawes-cawes luwih dhisik kan ya luwih apik. Ora Iya. dadi dukane bawa resi. Ngono. Nek ngono ayo do nindakno kewajibane dhewe-dhewe ya. Ngono. Heeh. Ya wis ayo.